Halo, selamat malam. Halo, kenal. Kumpul kafe ya. Oke, jenenge. Dulure bos kumpul kafe. Iki sing sak keluarga sebab. Derek telu keluarga. Anakku delok ning kono. Mengenai video rapat yang krungu yo anakku arep yo gak bisa sih. Jeroe do karajan para bos jarak dulanan tak seperti kira ya kawan kayak anak SD kayak lembu nih. Ada pikirin ya. Kita tak ambil yang obat bikin tuh. Obat apa pun jenengnya. Marah ora panas. Mambeng ini nganu apa pun jenengnya. Ngomong guru nih loro. Tapi nak kita tak pijeti baik ini. Iki mau mangawan tak kei mie, ora tak kei sego. Besok tak bubur nih lah. Orang gelem iki bubur, tapi mangan apa yo nak? Lo dan ini lo nek awak panas rata mangan sego, Senin. Ya bubur ora doyan, iya kayak antre ya bubur bingung. Rasa apa ya warto duduk mangan. Warto kering ya rata. Kayak susu wes sing akeh ya. Iki yo. Rakin lemi. Kilo akeh 2 menit. Karokan jero kae to. Alah sampe nek nang kene ngantukan. Nek nang omah yo ora. Tot anger nyekel HP yo wis. Lali jaman anger wis. Ngobrol karo pacarmu paling serang ngantuk padang jinglang oke mbok kon lebokne anak musik mangan iki ngawur mau wis arep tak lebokne ora entuk kok juraganmu aku saiki nek juraganmu ora entuk juga apok yen wae aku kon goreng sego ha tak ada banyu ni arah oh gitu ni kan lembut dia hantang tapi gua hantang hantang anakmu urut gitu, kembar itu ya arah tu jadi tak buruk dulu kayak dia anak aku tu sing gerang si tok tok kai kai apa anak Cina kai wong gerang jeteng kai yang mana itu karena rumah sakit kai ya, TikTok, dia ya, TikTok kan. Hey, yang kan. Iya kan. Eh, cer. Tapi kok sampean yo bae iku sing ya. Tapi nek aku ngomong halo, ngono dhek halo sih. Halo. No. Halo. Yo tapi dhek gak demen iki. Yo do klit-klit ana kono. Yo. Anakmu tak tare jelek ra gelem gelem gak
Hai. Dancing, dancing. Ayo dancing. Dancing. Ayo. Rampung iki tak upload aku munggah anakku ngono kok pinter. Argo turu anakku nang dhuwur iki aku. Iya, nggo anakku ngono. Iya, anakku awake anget. Tak ombenane obat dhisik ding tapi. Tak ombenane obat. Seturur aku enggak nganggo AC iki. Anakku. Pantesan mau ngomong adem. Iki wingi iki nganu wis tes ya, tes COVID ya. Apa? Anakku. Sampe anak sing tes. Juraganku. Terus? Negatif. Iki kok kok bengar tak tes neh. Mau deh cek enek kabeh kayak mau rame ya enek Wina enek-enek kayak mau ya cek kopi cek enek enek pemane iku besok selosor asdo neng kene lah doa iiii happy ya wong limo lo anggit mo telung dino sosorku kemis pengen awan pengin gak nganu gak masak nduk kopo nganu pokoke jenenge order kopo order beraku guru ngopeni iku aman Mane wetna. Yo Wina kabeh sak aku sak anakku kabeh tukokne. Sak Mas. Awan ambek wengi, heeh. Enggak masak. Juragane kan ora Mas. Yo megawe to yo. Juragane kok ana wes megawe. Ora tau nang omah. Masak Mas. Apa juraganku tau nek omah? Nak omah kurek sampai dok kene, nak sampai randok kene yo rata dok omah. Terus, nak sampai nak dok omah, kawe kue, kawe kue, kawe opo sampai dok kene ngene kue. Nak ora yo gak. Nek telok nek kabeh ngumpul nang kene kan juraganku sing ibu. Aku kadang-kadang gue bendele. Iki malah sibuk dhewe. Wayahe iki manut jagongan ngobrol ngono ya. Gak. Umyek kayak sibuk dhewe. Oh, cikapak. Ini dia cikapak, guys. Oh, ya toh. Cikapak, Haman, Haman. Oh, nak arah ditunggu ini gue lonjak dulu sampai. Exercise. Waduh lho. Jelak. Aku kucing ngopo kayak ngono dulu. Di padahal liane tuh kilo lonjak-lonjak dhewe. Nonton gak liane anteng kabeh ngono dhek yo lonjak-lonjak dhewe liane. Dek anakmu apa yo lonjak-lonjak? Yo ora. Kowe wis sendiri neh. Nek lali kan lonjak-lonjak. Dek esok aku tu wes anu wes gawe video ya tentang itu. Telung menit malah cak mulai. Oh my baru tu. Ini
mau sedulit mangan langsung wes kok jadine oke waktu luang minggu. See you. Yes, 1 minute. See you next video.